awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe rene sumbange Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik iki lho. Wong kula niki mriki malah golek lho Mas kok nggo oleh-oleh. Walah. Kowe Terus karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik iki ben piye ngono lho. ya ben ngono ae. Alah lah. Lho tenan wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese iki usahane ben saya maju dikapakne, Disuruh maju. Mas ngenten kabel lecet ta? Lho apa ta? Gue nyetrum cangkeme cangkem. Jak omongan kok renek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokah Allahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma Amin. enak lancar. Ayo kowe, donga.